Kawistara Sri Kabagya temanten putri wis manjing sungapaning gedhong pasamuan ngambali atur paraga kang kapiji hanganti kang ngapindha sitoresmi pinaragan dening Ibu Endi Ayub dalasan Ibu Erna Cahya dene sawingkingipun ing mangke ginarubyuk dening para warga Wandawa dumados saking Bapak Ayub, Bapak Cahya, Bapak Jumali sekalian, Bapak Sutardi saking Mojogedang sekalian, Bapak Samiono dalasan Ibu Samino. Ya bapakku dhewe kinurmatan kanthi wiramaning pradangga munya pisungsum saking campur sariring kesekar arum ingkang dipun pandhegani dening Adimas Miko Arya Jatmiko Kawistara Dwi Wanudyatama ingkang sinaraya hanawung krida hanganti mustikaning karya ya memaning kandha ya jatine kang rinengga kang ngapindha sitoresmi nenggih Dyah Ayu Rara Bangun Desiani kang wis sampat nggenya hangadi salira mulas wadana tinon saking Mandrawa katingal abyor mopyor pating gelebyar pating pancurat lamun katempuk sunare sang Bagaskara ingkang angrenggani sasana adi lon-lonan genya lumaksana kebak ing pangati-ati temanten putri hanggung enget panengandikaning para nata bilih rum kuncaraning bangsa dumunung aneng luhuring budaya genya lumaksana ngembat-ngembat madya lir ombaking warih kebak ing pangati-ati sapecak mangu satindak kendel dasar wanudya sulistya ing warna turta rinengga ing busana edi bebasan kurang candra luwih ing warna mekaten ta kala wau lamun cinarita kang mustikaning karya pun Dyah Ayu Rara Bangun Desiani kenya siwi saking Bapak Sumardi Ibu Sumiyem saking daleman Manggung Cangaan Karanganyar kadya wis ndungkap unggihan ingkang tinuju daya-daya mustikaning karya ing aturan lenggah satata wonten ing sasana rinengga kinarya hangrantu titilaksitaning tata cara ingkang salajengipun